Ya
nyatane sing kondur mulayamu ora liya tetoku. Salah sawijine
kasatria nyoto senopati Supriyadi bos kaloko aspande kota Blitar dadi papat lelapuwe Arya Bima putra paring asma Putidaya muring rahayu ing bangsa Dwiwarna katukul busana piro Parati kompitulas Agustus Bapak lima Kota Blitar nyoto salasa picite Kasatria nyoto senopatie Supriyadi bos kaloko aspate Kota Blitar tadi papan dalam kuwe Lilingan rikala urip bebarengan
sabar ngantek kakakku yen anakku takon sapa bapake ora kabeh ono wis ono Terima kasih.
tindak undi Mbak Ayu, badhe tindak undi. Lah kok katingare tindak bae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi Oh.
setya ungkasane amung adama cuma katresnan tiko dek wiki Jampi katen
ora mokal blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake ya tapi ni pun litar kota Patria dalam ketika nong litar awon baik maju hari pun litar kota Patria ya sanjani namung litar ini awon litar kota cilik sing kawentar di peti gunung kelocek ngayomi Blitar jaman Jepang ati gempar kota berontak sedi pimpin Supriyati Blitar ye panawune sang tata baca pahit eneng candi Penataran Blitar ye pan layone Bengkarno proklamator lan presiden kang sepisan ana cerita jare pati Gajah Mada ingkang bisa nyaujek ing ruswat dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatane yen to geni rupane semangate yen to
lebokno luang landa duruki pacel jerati ida lah thank you.
tresnani. Mong sa amin
Nyata nih